Aduh mas, tadi kok nggak aku nih tegalan sih jadi rusuh tadi. Wis ora apa-apa Dik, ngomong gak ono uang. Tuh mas gak cemot lagi. Tuh ya mas aku sampean cium, seneng aku. Iya Dik, aku ya suwun ya Dik, ya mari sampean cium. Tapi ojo ning tegalan mas, aku udah ono ulo. Aku ya suwun Dik, mari sampean cium. Saiki sampean njaluk nandi. Nang kafe ae mas. Ayo wis tak turuti. Ayo, dal. Mas, ayo mas, ning kafe mas, aku pengen kafe. Iya, jak ning kafe ngono cak ora nyeblak mbek bakso tok ae. Ya wis saya nang kafe ae. Salam ngancanono yo. Iya wis pokoke mbok traktir ayo wis. Ya wis. Loh, kon kate nandi kon renteng-renteng wong papat, rembes-rembes. Delokno mas, arek papat yo gak tau adus iki lho ra ini. Lah iya Dik, lho nah keteke nyantol lho iso wis dolen. Lah iya iku. Kok gak izin lah ngono ta. Lah iya, kok iso sik metu iku lho, padahal gak adus. Lho apa? Kon ngilokno aku ora tau rados. Lah yo sel raimu koyo kuayune. Gendaanmu barange lho, tompele sak tempeh. Lah yo kon undang wis yan. Lah yo tompelmu sak parabola. Apa kon ngilokno pacarku tompeli sak parabola? Delokno pacar-pacarmu yuk. Tampilane gak tau adus, rembes. Lah iya Dik, lah wong keteke sik nyantol wis dijak dolen mlaku-mlaku gak izin ta. Gak izin iku lho. Keteke lho, ono sing gak kuat melek. Lah yo ngono ngilokno. Iler ndek kene, waduh, jan gak duwe izin Waduh. ya. Yang aku dilokno iku yang lo nang ngilok-ngilokno awake tandang ngono ya gak trimo aku ya. Ayo pokoknya sebagai rek lanang ae tandang ngono. Kon nek ndong wae, om masuk ngene. Yang aku kate. Ayo wis. Iya aku ya. Tumbas ning ndi es krime. Aduh, aja es ae, kok pilek. Aduh. Wis salaman. Iya Tambane iki arek loro, salah duit ngepres. Sana. Ngepres Mas, beras entek, lengontek. Salah sama ini yo males nyambut gawe. Ngapurane Mas, kerjane kan sepi lho. Iya. Es krim ayo. Ya tak ajak makanya Awas yo, sama-sama nukok-nukokno arek-arek. Iya Dik. Awas ae. Oh Mbak Wati, mas-masane sampean gak iso tak utange dhisik. Kan tuh utang ngentanmu ngote lah kon roh daging kurban dewa pi wingi lho oleh mek titik kon oleh sak pira kon Entuk titi mekan. lah iya gak niat ngedumi paling padahal ku lho oleh wedhus papat Lah iya. paling ya iku sing rewang-rewangi iku paling sing oleh akeh ayo ayo Karena tadi segini ta Mas. no blas mek wedhus tok papat iku Ini ono lho, sabine cilik tapi. oh paling ya dihitung sing belah iku ya Ria Kowe gak keduman. iya gak ketemu keluarga berencana ku tirasi nanti kan Oh putih mati, aku kate tuku es krim. Kon aja melon. Oleh lama iku tante iku. Wah, gak ngurus. Iya, iku dhewekku nakal yo. Lho opo ayo gelo ta? Ayo. wes karo mama sumpah ya oh gelat gelu tae Lho mah, kok lama mah? lo kon cilik cebol kok iso aku kok wati-watino Ayo to cipto anakmu iku lho dibikin sing bener, aja sampe kok ngono. lah iya kan iku lho lakaran kon sumpek lapo sih yuk kok sumpek kan kok kaya kan menderita kan kan menderita lapo kan sumpek lapo Mbak Wati sampean njok boyo sing enak lah ngomong kok iso ngomong aku gak becus dadi anak kok jeneng arek cilik to. lah ya Mbak Sri iki kok iso ngelokno bojoku gak becus dadi anak sampean parang Mbak Wati iya aku jenenge sumpek apa harah iki ta Pak kon enggak kan kepingin ditemper ambek gelang iki ae rupamu iku wong ancene ya gak bener kok nek dedek lon apa arek loro aduh lon gak tau di rumah Glutok ae. Minggir. ancen turunan wong gedhe Tuwek ora arek jajan iki. lon opo iku keluarga gak genah kan ancene lon pakatmu prawane sing aduh gak ayo Bapak gak anak padha ae kok daya kabeh keluarga genah jal rinen tak kandani oh apa ya penting oh ya jelas penting ta ya kon gak ada kancamu yayu sak keluargane sak anak aduh Iya Mbak Angel menderita anaknya rembes kayak gak tahu didusi. iya anjel bener kon mereka bakalan menderita lan munasri lan kok emang serapane Gelut-gelut tok lho anak. iya anaknya gak tahu akur jel kon saiki Nama seneng karpon, jel mungsuhmu menderita ya
Yo Mbak Angel wis sampean ancene Yahut pol. Ayo Jel, awakmu saiki tambah top ya. Angel kan metu kundi di senjel kan tambah ayu rek. Pakaiane setambah api-api lho. Ono berlian-berliane. Kon nyanyi aku Angel. Saiki tambah top Angel, dukun Dendi Angel. Oh iya, ayo. Angel. Aku terus dukune Mbak Angel, mah aku ya pengen tambah ayu. Yo Jel, aku iki kepengin ayu iki cek entuk duduk sing kaya iki lho. Kayamu Sri. Ngomong-ngomong ya Mbak Ati ya kepingin sing Angel ya. Cek tambah ayu, cek tambah ya ono tanah-tanah suntikan lah ora apa-apa Sri. Tak ada apa-apa. Nengok kan yo oleh kalung ki kok dilek ora teko tanah suntikan. Papamu ku ya bener bayarane akeh, tapi ya lek ana tanah suntikan yo gak ana Angel. Nduk. Tanah ya Angel ya. Ayo, amin. Ayo. Oke, ayo budal. Hal. Ya apa yang aku dilok-ilokno lo yang nggak terima aku tanda ngono yang. Ayo yuk, pokoknya sebagai arek lanang ae tanda ngono. Cemaskan es krim. Cek.